Oh matane mandek kowe le. Rupane abang sak tok malah ireng. Iki sapi apa bunglon to jane? Malih molah malih wajaku. Ya ora mek lambe tok ditutupi motone ben gak kilap. Kaya sapi gue Maria usah. Hati yo udan iki opo iki jabang bayi yo ngempet. Pak No, ini lokasinya. Jangan lupa rumputnya nanti dibersihin ya. Wis to, tenang ae. Kabeh serahno nang Pak No. Kabeh mesti bersih kuwi. Ingat ya Pak No, tanduran yang itu jangan sampai rusak loh. Tukang maton kelas internasional diwarai bos. Atasannya tukang maton kok internasional. Wes sono gak kerja nih. Yo. Ya, ini kecil mbokmu. Tinggal merem wis beres. Kari bayaran. Lombok jenggis kudu tak babat iki jane iki. Tapi yo melu wong semanut lah. Pokoknya selama nang dunia iki sik enek damen. Hal yang paling membuatku bahagia di pangan gendung ya. Masih yo wong iko uru ya jarang mangan penting sapiku lem-lem. Ayu bisa. Iki sejak kapan tuh sapiku rumah saku mbiyen rupane abang sak kok malah ireng. Iki sapi apa bunglon to jane? Malih molah malih wajaku. Iya dengan gaya motor kocok lah hali. Tak kira wis berubah lho, Nduk. Mangan sing akeh sing ben lemu. Sapi ini lemu ki nek dikai pertanyaan pun mesti pinter jawab. Maur loh. Mari bersih kandang terus berangkat aktivitas ngaret. Ya ora mek lambe tok ditutupi motone ben gak kilap. Kaya sapi gue Maria usah. Hati yo udan iki opo iki jabang bayi yo ngembes tibake. Silet kaya lempoh ya. Ngene kok mentolo mangan kayane to jum-jum. Oh, bulane ro enak aku iki ro ngades isu-isu. Iki mangkat ngaret ta. Iki kebo sing nang omah. Ada gato anak kena tempat ini dah.
Aduh, itu ada. Ora kena tiba-tiba yang mampu marai begadang ae. Durung ngaret iki. Aduh. Aku mau pergi hati ya. Ora cek aku apa marai begadang delok kucing kerah iki. Wis aene durung ngaret. Nah. Bengok cangkeme ngono. Iya iki ngatasi aku antuk aku ketuturu wae nek ro. Nggen empuk ini iki. Iya. Kocok kan kok yo angel ora ngatasi ngantuk piye iki. Oh, iya. Aduh senam sik iki. Biyen nek ape sekolah senam isuk kan marekne ngantuk. Coba sik lah. Bola nih. Lek no kae. Nyapung kae nang kono kae. Usik nyapa lek no. Jenang matane. Ndiasi jeneng lan Tegalan iki. Piye lho. Lah matane iki sak endi? Wong ro wong matun takoki. Ya jenis-jenis itu lek no. Tawen nesuan kena setrup kapok kowe. Tambahi es batu ngono lho ben. Piye lho lek no iki. Lah ambemu ya ram ngarani penyakit stroke ya stroke. Entek cah polos sak. Kok ngenteki batang 5. Wis ge ngale wae ganggu wong piket ae. Iki telekno ganggu nyampo ngono lho sik to. Lah iya lho. Wong ana wong nyambut gawe kok jak omong kelobot ae. Apa ya oleh tilas aku engko. Iki kok arepe pindah nggen kok. Ramen lho matune iso nropel barang iki. Cah kene padakne. Iku kan iso to lekno tangane tandang lambene nyauri. Iya ya, Mbul. Nekmu tandang gaene ket kapan lekno? Es 40 tahunan, Mbul. Lah umurmu piro to lekno? 35. Piye lho iso min 5 tahun iki lekno iki? Aku nang kandungane ibu kowe wis bubut-bubut suket ae. Suket apa kuwi lekno? Mbah suket semeri ireng ae. Bah, iki sing terakhir lekno. Kowe kok jogmu rame men iki rahasiane betul lekno aku yo pengen mancing lho nek ngene-ngene iki ya. Ya rahasiane. Penting disiplin, tepat waktu, lan oleh tilas. Delon hasile. Ricik to? Ricik banget nek iki. Cah kene padakne. Loh, ikan iki gara-gara kowe tandane katut iki. Pak No, ini tehnya saya dekek sini ya, jangan lupa diminum. Bonus iki. Ya bos, aku tau ngene. Wah, telekno iki. Telekno iki. Oke. Kali-kali kerjaan ae lah. Tukang ngomblok kayak. Terus. Balik nih. Mati gue.
Ini teh. Tapi kok remek separuh. Serapopo lah. Bosok ya lek no. Blok kae. Bosok yang golek ro bosku. Bisa. Hancuk. Iki yo jaran iki. Prek. Sananu yohmu ki mombol. Berarti kebenaran wis terungkap, Lekno. Oh matane madhek kowe le. Sudah sore Wakno, waktunya pulang. Iya no. Wis mari kok. Oh iya bos. Aku ku bon 3 dina kok. Kerja sedina mari arep bon 3 dina. Andene iso basa Jawa nek kemaki. Sik tak endakane kerjamu sih ya Pakno. Lho Pakno, tanduranku ludes, ganti rugi pokok. Wis ora bayar-bayaran. Piye to ki kok tekor ki? Wah, ora sida metu nejum-jum. Walah, jum-jum. Awakmu kaya mentolo ni. Kene ki yo sapi 5 tak lempit dadi 3.000. Malah tibane awak malah ngeliyok. Rugi lemu kerudungan jum-jum. Alah jum-jum. Tibane awakmu yang dhuwur kerudung yang ngesar ya warung. Yalah Pakno. Wis tuwa nangisan. Apa ra isin karo brengosmu sing ngriwes kuwi. Nyo, nggih ngelapi ingosmu. Ingos nang gane irung iki mata lecok. Nyampe atur suwun ya. Iya Pakno, tak ngetan sik. Ora iku tapi kok mandak kantil lho, Be. Sen. Sak jene masker ngurangin bau, motone dipikir gak gelap. Kok yo udan. Ya bayi dobelan kaya ngebet lho sapi itu. Kan. Sen. Ya, Be. Ya. Sen. Ya suwun, Be. Rai aku wandel lho, Be. Yo wis Pakno, aku ngetan sik. Rai kok nyapa aku ndak kuwandel iki. Sen. Ya, Be. Atur suwun ya. Yo Pakno, tak ngetan sik. Rai ku tapi kok mandak kantil lho, Be. Ngalih aku.